Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing Desa Grogol dalam rangka selang ageng. Selang ageng Hebat luar biasa. Luar biasa Mas Yuda. Kula munggah panggung panggah dikawal karo Linmas tuwek. Limas ya Mas ya. Limas kit 5 tahun wis alah kula pun teng mriki tanggapan enten ping 6 sing awal nggih. Pak Dianto karo Tumingal. Kowe biyen panggamu ora ganti-ganti ya. Alah ngono kok ya ora pensiun lho. Wong untu ora duwe. Ya ngono kuwi biasane saya sepuh ki mergo saya ora neko-neko Mas. Saya ora neko-neko apa wong Pak Tumingal beli ra umum. Kok iso beli lho? Lah itu kan di samping dadi Linmas. Beliaunya kan ya juga kadang dadi komentator bal-balan. Komentator poli. Pingine diserempet truk ngene. Oh Pak Limas kuwi? Pak Tumingal. Rencana Pak Tumingal ki ora komentator poli, ora komentator bal-balan, malah enek sing telepon arep digawa ning Iran. Kok iso tekan Iran barang lho? Anu kon komentator perang. Malah perang dadak komentator. Seneng ya Mas ya? Alah seneng ditangga kok. Iya. Napa mulai kepanggih kalih dulur-dulur, kepanggih kalih Bapak Kepala Desa Pak Jalu. Pak Jalu Prasetyo. Yaine anteng meneng gak kakean ngomong saking antenge wargane gak ngerti utange piro lho gak. Ya utangnya ditutup ya masa wong. Tapi sukses Mas pagelaran Selang Ageng Desa Grogol beda dengan desa yang lain. Sukses tepuk tangan untuk Desa Grogol. Luar biasa. Piye dijajaki Mas. Masih ke desa-desa saiki lurahe padha pucet. Lah piye to Mas keterak operasi desa ki dede karek ngapa 300 bujul saiki lho. Jadi mau bagaimanapun itu kan kebijakan. Karnaval lancar, sepak bola lancar, bal-balan lancar kabeh. sound system. Iki termasuk sound system padha ndewinginane Mas. BPJS. Sorry. Iya, Masa jenenge BPJS? BPJS iki. Bayare pisan nggo sesasi. Salah ngono kuwi lho. Nah, tapi kompak warga masyarakat mriki. Iya. Wah, panjenengan sing dipilih minangka dalang. Amin. Dasare isih enom, muda, ganteng, prestasine luar biasa, wayangane ya apik. Niki lho Mas Akbar dalang ganteng. Tepuk tangan ibu saya. Mas Yuda ya pelawak hebat, pelawak senior. Nggih, loro ditanggap ping 6 teng mriki. Ping 6 to mriki nggih. Mboten kok perkara apik, mboten kok perkara lucu, Pak. Lah perkara apa? Sing gampang dinyanyi aku tok. Lah, kok panitia tenan. Lek wis gelem, Lah piye kok? nek wis nyagu iki aja ngresula. Ora kok perkara nyadi ngresula, Mbah Lurah lah nggo telepon mesti nangis sik. Masa lagi-lagi telepon doang aja. Ora salam sik, ora salam. Ora salam sik, Mas Udo, kok kula ditulungi. Ngene lho piye kono saged pripun. Malah iki rencana kula mboten badhe ndakil blas lho. Lho, kok ngono lho? Keterane mandal. Ya mandor Mas mandor iki Badhe kula daftarne mudin mriki. lho, lah kene modine Mudine kosong niki. oh modern Grogol masih kosong. Mudin Grogol kosong nembe sakit. Lah rencana iki kula kan genteni kan potongane wis kaya pocongan lho. Omong to, iki 750 temen-temen ae. Jadi rene cemina. Setane modin ku akeh rong dina mati. Ya ora ngono kudune kowe iki bangga dadi mudin. Tapi nek potongan iki ora pantes dadi mudin kok. Lho, kan apa Mas? Pantes sing ditelke iki ya iki. Padahal mayit. Ya ora ya mayit kudune matur nuwun. Kowe wis ping pindho lho nek iki ditanggak. Oke.
Nah, Itu. sing awal ya paham. Ya, Dari masa masa kuwi. kudune kan sing awal kono ya. Lah kok malah aku ning arep kono njaluk tuntun iki beda Mas. Aduh. Kudune sing jaluk tuntune malah sampeyan. Yang jaluk tuntun kan wayahe aku. Sing kono golek dalan. Iya, lah kok tak dianto itu nah, duwe. Jalan-jalan piro digone wis kote. Ora ngono. Wah, iki hebat luar biasa lho, Mas. Alhamdulillah dalu punika masyarakat tumblak-blak Mas. dalam rangka Selan Agung sedekah bumi bersih desa ngresiki desane lahir lan batine supaya adoh saka memala adoh saka sukerta caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma Amin. ingkang saaturan malih warga Grogol gadah niat-niatipun caos kurma dumateng kaki danyang nyai danyang ingkang mapan wonten ing Grogol pramila dipun sekseni dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun sangajeng sakniki-nipun ingkang saaturan malih masyarakat Grogol paring hormat dumateng dinten 7 pekenan gangsal yahnenten kopine kok derek medal Malah nemoni kopine ora pedal. Orang sama kok dene ireng-irenge ya. Wah hebat luar biasa niki. Luar biasa tapi Niki agenda tahunan Mas. Agenda rutin nggih? Agenda rutin. Setiap tahun Desa Grogol itu mengadakan Selan Agung. Artinya apa? Artinya apa? Maknanya apa itu? Dan kalau jelas nih. Nggih. Selan Agung itu kan tinggalane para leluhur, warisane para eyang-eyang ingkang sampun surut ing kasih dan jati. Nggih. Harus kedah dipun uri-uri, harus kedah dilestarikan. Betul. Napa melih digelar pakliran wayang kulit. Kulit. Wayang kuwi warisane eyang. Wayang kuwi jarwa dosake wajibe sembahyang. Ana sing ngarani ringgit Sunan Giri sing nganggit. Dadi iki kabeh mengko filosofi ya, Mas. Filosofi mulane nanggap wayang ngeten iki padha karo ninggali anak putu supaya paham dan ngerti dengan kabudayaan luhur. Iya. Termasuk nandur kebencian, nandur keapian. Mbah wis nate dawuh sapa sing nandur bakal mundur, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing gawe mesti nganggo. Iki lho hebat Grogol. falsafahmu ora kena dienggo patokan blas kok. Tak idoni lho iku kok malah Kok iso ngidul Mau piye? falsafah para leluhur sapa sing nandur bakal mundur. Nek diterok banjir ya mundur. Nek dipangan mereng ya mundur. Oh. Sing utang bakal nyaur. Alah kok kowe utang malah minggat. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur kowe arep digoni dhewe. Wong duduk kubur ora mungkin digoni dhewe. Lah lho. Sing ra gawe teko luar tak. Ini iki lho bocah iki. Iki pepatah mbok paido to. Iki pepatah tinggalane Mbah biyen lho. Para leluhur, para mintuna, para mumpuna ki wis paring dawuh dengan petuah-petuah seperti itu supaya awake dhewe ngleksanakne. Heeh. Wong bocah wae mbok nuntun masak ban kae. Lah iya. Piyaine gagah, ganteng, nganggo blakon ya ketok bagus. Kalau kowe ndas karo blakon gak rukun iki. Mas ngono kuwi sampeyan sebagai sepelane, sampeyan sebagai rekan kerjane mbok golekne blakon sing ukurane pas. Lah dadi iku kan bisa jatuh to, Mas. Kok bertahun cuman mrene kok blakon karo ndas kok gak akur ki lho. Iki jane sing elek blakone apa ndase? Dasku apa blakone? Loro kabeh. Kok loro kabeh iki lho. Wong iki mau kok omah ya pas kok. Lah bareng tekan kene kok mlodo. Bareng kan kene iki hawane adem, ndak ora mungkret. Apa enek Dasar sesuatu. dasar mungker iki lho. Adem. Sing tak karepne nuwun sewu nggih Mas Akbar. Atus pundi Mas Yudo? Awake dhewe iki piyayi Jawa nyandang menganggo ngono dadi sarana membangun diri pribadi. Leres. Wong iki anggon-anggone apik mesti disawang ya ketok becik mergo ana pepatah ajining diri saka lati, ajining raga, Saka busana, ajining awak, saka tumindak. dene ya ngerti. Ya ngerti.
Wong ki ajine diri, saka lati, ajine raga, saka busana, ajine awak, saka tumindak. nyonto masabar. Iya. Ajine diri saka lati, lati suarane kepenak. Ajine raga saka busana, busanane ya besus, suarane enak, busanane apik, mula payune larang. Rungokno le ora kaya kowe 750 bensin golek dhewe. Berarti nek nganggo klambi apik, Suara besus, payune larang. Suara sing becik, payune larang. ora mesti. Apa iso ora mesti? Kowe ngerti sapi? Sapi nek lamben ora. Sapi ora klamben. Sapi nek suarane piye? Suarane yo wah ngono. Elek apa apik iki? Elek to. Lah sampeyan besare kok sapi siji payu 80 juta. Lah iki jangan besar ngene, payu 80 juta. Kene iki aku ora trimo Mas, disepeleke. Dalan apa dene sapi iki lho. Wong edan kuwi. Wong jombong mah ora tak suwek. Ya Allah, suman-sumun selamat. Bebasane ayo gale hasem enek gas kok kaya kentang. Ngawur. Lah malah ibu ngarani jare kaya lato-lato. Ya ngawur. Lah kok ngawur lho? Iki dudu kentang, dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Iki goreng jajan 500-an langsung kok dinas. Dengar gila gas ngono sapa iki. Iya lato-lato. Ajine raga saka busana nyandang besut suarane apik payune larang. Larang. Alah sapi ora nganggo klambi, suarane moh ngono kaya payune 80 juta. Iki 80 juta payu. Ora payu, Mas. Dasar pepatah sing lain Mbok kucing aja mbok bedake antara menungso karo kewan. Lah iki lho. Menungso karo kewan ya tetep jek aji menungsane kok iso. Kok iso aji menungsane? Lah menungso ki nganggo ciptaan Tuhan sing paling sempurna. Duweni akal, duweni nafsu. Lah mbok padakno karo kewan. Menungso karo kewan iki malah jek aji kewan. Lho iki bocah piye to? Piye to bocah ki no? Wis tak mut lambemu lho. Contone ngene. Wah, walet kae. Heh, Walet ilere sekilo 3 juta. walek ilere sekilo Sekilo payu 3 telung juta. juta ya. Jajan ilermu tak adono. Sopo sing aji Celok mati do, aku dipadane sapi sampean padane walet. Padane walek iki Kurang ajar, kurang ajar. ya Allah Gusti, ya nek walek ilere sekilo. sekilo 3 juta. Lah nek ilermu apa payu sapa sak buku. Ilere sampean palurah sampe badan. Aja meneh kok karo kewan. Lah karo apa? Karo kentang iki lho si aji kentang awak. Lho, Mas Akbar. Lah iya. Wong awake dhewe karo kentang kok jaji kentang Kalah si aji kentang. Masa menungso padane badane karo kentang lho. Sampeyan karo kentangnya aji kentang Mas. Kok iso? Kentang diade karung dipikul gone pasar dinyang wong. Lah nek sampeyan dipikul sapa yang menyang? Batang Hei! Kurang ajar Mas. Kurang ajar. Ora ada. Masa ada dalam Jatuh, ada diri jatuh. dalam dipikul. Dalam dipikul. si aji kentang. Wong saya Mas Akbar. Ora terima bilane Mas. Sesama seniman, sesama budayawan, podo-podo golek ekonomi nang isore terap. Ora terima aku. Ora terima. Ora terima. Bilane aku Mas Bro. Ya bener kaya ora trimo. Kenapa? Aku ya ora ngirim. Maksudnya ora terima karo omonganmu kok. Saya punya argumentasi lain. Apa? Dalang iki ya, sebutane wae kiai dalang. Lah iya. Dalang kuwi tugase mudal piwulang. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing ala ayo ditinggalno. Mula sing nyebut kiai dalang. Dalang kuwi dalang sing abot. Wong lok-lok ning Abot yo suwengi lho. Abote dalang iki ndi apa yang musuhi gamelan? Apa napa bedok? Wah, teko-teko kare nunggu karo. Oh, tak. Ngono 50 dina ora oleh. Kabeh. jatuh harga diri. Ayo, Abot to? Dalang iki kan melek. ya bono apa turu? Ya bono mrata besok. Nyuara terus, nyuara terus. Nyuwara. Lah sijane apa bisu?
Wong yo nyuwara teko esuk. Oh iya iya. Oh. Ini lho Mas Ben. Jelas lho. Ben coklat lele iki lho. Suwe tak panak kok lele tenan ndas kowe lho. Iki tak arep lekor saya Mas. Oh, ngono. Abote dalan iki kok ora perkara usung-usung gamelan, nata debok, ora perkara kuwi Mas. Lah perkara apa? Sukses dan tidaknya Pak gelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Betul ya kuwi. Ora iso. Ora iso. Suksese Pagelaran pagelaran bunyi ora perkara dalang. Lah perkara sapa? Perkara genset. Kok iso tak bensin iki? Enak dalange. Heeh. Enak yogane. Enak sindene. Ora enak jensate. Arep garingan. Bosok gorokane Mas. Aduh, kalah nih masalah ini ya. Ya berarti yang penting ora dalang. Ora. Yang penting apa? Sing penting genset. Nah kalau yang penting ya ora genset ya Mas ya. Nggih no. Apa? Yang penting solar. Enek genset enek solar apa mbok uyui genset. Solar. Nek ngono sing penting ora ning solar tok. Sing penting apa? Sing penting pom. Hei, layangan dong. Tekan pom barang lho. Lho piye ngono? Kok iso? Enek solare, enek pome, ya aku mati. Ngono karo brambang. Ya enak Mas. Berarti yang penting apa mau? Pom. Nah kalau berarti yang penting ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek enek bumi, mbok kencetne di pommu. Bumi penting. Bumi penting. Nek ngono sing penting ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Wis entek. Wis entek ana sing umuli no. Kok paraken krono ya wis entek. Lah ra tau didep nek ngono ya semang untung ngene. Mangsa. Ya yo ambek kandangane. Ngeyelan, ngeyelan. Wong iki Mbok ning kene iki kamruh iki penting, akademisi penting. Awakmu ditekani rene iki seniman-seniman, kuwi mergo sakan pintere awake dhewe. lah Pintere ngono kok ndi? masa iki pinter lho. Masa iki S2, kowe lagi S1. Iki asabrata, Asabrata. sinden iki minimale S1 kabeh. S1 kabeh iki. Syukur. Lah iki yo, iki yo. Iki sing tuwa iki. Heeh. Iki malah enek S7. S7 aku S2, S pilek kowe. Iki sinden kabeh. Iki sinden sing berkualitas. Berkualitas. Aja mbok anggap sepele. Seniman boleh sebuah profesi seorang seniman. Tapi sivitas akademika, skill dan kemampuannya jangan boleh diadu. Oh, boleh betul. Loh, umpama nuwun sewu Mas Akbar. Heeh. Mas Mondo iki diwenangne milih presiden sing sak minake. Sing mbok pilih sing ndi? Sing kok pilih sing ndi? Ya sing iki. Budal, iki disiapin. Anake merokno. Ya apa sing tekan kono? Oh, enak milih iki. Napa kok enak? Lho, wis kotot Mas. Iso wis kotak iki lho. Milih sing iki wae sebelah kene nganti tekan kono. Lah khusus sing sebelah kene iki kok khusus nembang laler mengen. Bangi lawan kenal dirubung laler. Dipun separengaken jumenengaken laranggono. Karena suka pari suka beguyonan sesarengan keran kanca-kanca astabrata wong suwe ora jamu. Sik, aku sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo. Ini loh. Yang mana ini? Iya, Ini. Wah, putra daerah. Nek ngene ya ora beda. Wis saka kana. Heeh. Baik aturan jumeneng di Banten. Jumeneng kate dak. Iki. Iya. Iya. Iki aja. Saking Ponorogo ya. Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petok kula di sini. sepatnya beda. Napa iku? Sedurung para tamu kadung sumawon negeri ing kelenggan dalu punika keparengan derek angger-angger swasana lumantar asta berta. Jenenganipun prisangat mojo temanten kekalih yen kinandra pandaya campuk ingkang punya jroning balutan padha ngora. Ya.
sih monggo. Wah, yare wong sakala dumawa ing kodrat. Pripun natakan saya nggih? Saya enggak nggih? Piye Mas Mandel saya? Ya, Nalika semono ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyo alami madya ngancik alami dewasa mestuti ila jaring para